Ih, ada ibu. Ibu lonte. Iya. Hah? Momong. Heeh. Momong, ya. Anaknya cuma satu. Satu. Aku ndelok anaknya ya. Boleh? Gitu anaknya. Ya, alah mie. Ya, ibu. Enek tumone. Mari nganu ya melahirkan ya, ya. Mari melahirkan. Mari melahirkan nih akeh kutune ya. Tak petani gelem. Ya alah anake. Mau anake diturukne nang kene iki ya alah. Iki piye anake? Bantalan wetenge mboke. Iki jenenge sapa? Anakmu jenenge sapa? Anakmu jenenge sapa? Dikaci nama siapa? Yo. Ayo anakmu jenenge sapa kok? Iki lho. Enek kutune. Kuwi anakmu tiba. Iya anake ya, ibu lagi habis melahirkan. Golek mie paling kuwi, Teh. Golek mie kuwi. Nyuruh sampai nyedit-nyedit. Anake cewek apa cowok? Iki ra roh iki anake. Piye to? Anake mimike kene lho. Iki. Iki lho, mimike iki lho. Iki lho ra roh iki, Dek. Iki lho nya. Mimike, iki lho mimik nang. Iki lho mimike encuten. Encuten mimike. Nah, cethuk to. Enak. Ijo. Enggak gelem kok Teh anakmu. Babu. Cowok apa cewek anake? Anakmu cowok apa cewek? Cewek. Iya nah. Ya, anaknya. Dimong ya. Somben kabeh lho ya. Somben kabeh ben ora metang-meteng lek dikentu lho ya. Wis anake diopeni. Aja di kabeh somben ya. Ben lah metang-meteng. Iya. Tenan lho ya. Anake cowok cewek to? Ndelok. Yo. Nangis. Iya gak. Iya nangis. Iya aku ki lho mek anu. Enek kutune lho anakmu, anake cowok. Anake cowok, Teh, anakmu ki cowok. Iso ngluwe kar nang kursi ngene iki ya. Anake cowok iki. Anake cowok iki. Anakmu cowok, Teh? Cowok? Anake cowok.